suara dalam. Ih, Bos Andre sing duwe banyurang. Iya, Den. Bos rokok. Eh, Bapak Pak Ila. Repot ya. Pak Ila. Kewajiban. Ayo. Dan ini di Ladala. Wai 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 wai. Arep layu menti sir arep layu menti. Mrene segrayangan bae mrene. Ora bae. Ajan arek sarung cul-cul sirane. Aduh aja nyakarai. Puas ndala. Sedela bae kadherga. Alon-alon asar kelakon. Siapa maning iya ya? Mau kau buka rasona singgit tembangi oh donakan ajaran dimasin alasin mimiku dicandak mimiku mamaku anak ajaran dimasin awas di barisan kerja aja sampai bedal sirah ya. Ayo mal dikumpulkan mal adalah ini wong desa apa kini ayah kini singgara ini blok kebun rang kebun rando kok. Alhamdulillah dihadiri nang mamakuwu, mimikuwu. Mamakuwu karo mimikuwu ne sampun wonten hadir. Mamakuwu pengen gangsar rezekine. Apa indane? Nyawir jarane wakalo. Bokatanana wong kene sing usahane dagang pengen laris dagange. Kang Andre kok nyawir jarane wakalo. Iya bokatanana sing wong tani pengen subur pertaniane. Nyawir jarane wakalo. Bokatanana wong kene sing usahane belayar ning lautan. Nyawir era ning jarane wakalur rangda prawan sing beli payu laki nyawere jarane wakalur payu laki insyaallah payu laki bokatan mamaku nyawer 200.000 jaran lumping iya insyaallah masyarakate badan nurut alah iya ya kira-kira kok nuruti mamaku nuruti masyarakat ayo ngropok tikus alah iya ningan iya masyarakat apa cek anu watu pada iya. Mangkat tenang wis nyawer jarane wakalur sing penting aja masyarakate aja dilai beti ning kene aja merengkal bahaya ulu soten bakar rasduk Kang Dono itu Kang Dono bos berokan oh bos awer. Berokan ya hari beti mah bakar tanah rasduk dingin oh hauhi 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 hari kokon gorol mah ora baik lagunya Kang Kaji Gaul je Kang Kaji Gaul Kang Mama Kubu mangga dilajeng mamaku siapa ya mamaku Carsono nah anak mamaku mimiku ya iya dong hai Tanggo milikku Ana mamaku tawa kalo Ana no karo milikku Kangge mamaku milikku Kangge mama lura disenggol Ini mama ulis aja Mama lura so
Kenalan dingin karo sedulurnya kalur. Sedulurnya wak kalur? Iya. Berarti sedulurnya Judas. Terima kasih.